Sugeng pepanggihan malih kaliyan Subadi Prawata. Ing kalodhangan menika badhe ngaturaken waosan buku basa Jawi Jagating Lelembut. Anggitanipun Gayuh R. Saputra. Kanthi irah-irahan swara Nyolowati. Rampung tarawih ora dibacutake zikir kaya padatane. Kaji Imam Sopingi kang kejatak imam wengi kuwi langsung ngadeg ana mimbar saperlu aweh kultum. Kabeh jamaah ngrungokake sauntara. Ana sing sinambi ndlojorake sikil, ana uga kang golek senden tembok. Kabeh ora ana sing wani metu, apa maneh ndhisiki mulih. Sejene kaji imam dianggep sesepuh, ceramahe uga kepenak dirungokake. Kebak guyon nanging bisa ditampa maknane. Beda karo Budi, selagine sing liyane padha anteng nyimak kultum, dheweke malah menyat metu saka barisane jamaah. Kang dijujuk yaiku emperan masjid. Budi wis ora kuat ngempet ngantuke. Anggone tarawih prasasat ora bisa kusuk merga bola-bali angop. Awake uga krasa kesel sawise sedina utuh golek damen nganti tekan sawah cedhak alas. Rokok kretek saka sak ditokake banjur disumet. Keluke kebul-kebul nggondo arum. Mripate bali padhang. Rasa ngantuke sakala ilang katiup sumilire angin wengi. Rasane isis tinimbang ning jero kang krasa ungkep senajan wis ana kipas angin. Sauntara kuwi lamat-lamat dheweke ngrungokake kultume kaji Imam Sopingi kang nerangake kautamaning ngibadah ing sasi poso. Jarine ganjarane gedhe banget. Budi ora nggatekake kultum, dheweke dolanan HP sinambi ngenteni rampunge tarawih. Kaya padatane yen rampung tarawih, bapak-bapak ora langsung bali nanging isih lungguhan ana emper masjid. Dene sing bocah-bocah padha tadarus. Nalika lagi penak-penake leyeh-leyeh kuwi, dumadakan keprungu swara kang celuluk. Suarane wong celuluk. Dheweke banter lan cepet tanpa ukara. Budi noleh. Sumbere swara ora ana sapa-sapa. Dheweke banjur njupuk takjil kang ora adoh saka papane. Es cau kang katon seger banjur dijupuk. Nalika bali lungguh meneh, dumadakan keprungu maneh swara wong celuluk kaya sakawit. Suarane cetha banget ing sisih tengene, yaiku pas tegalan kidul masjid. Budi ora melu swara kasebut. Dheweke bali nerusake anggone dolanan HP sinambi ngenteni kultum rampung. Suwe-suwe krasa adem. Bebarengan karo tumiyupe angin dumadakan dheweke dikagetake karo swara kang nyeluk dheweke. Mung satembung.
nanging medeni. Heh. Suarane cetha banget kaya wong getak. Budi malih merinding. Swara kasebut cetha yen suarane manusa. Arahe uga tegalan kidul masjid. Mokal yen ana wong wengi-wengi turut tegalan. Apa maneh tegalan kasebut jarang diambah wong senajan mepet masjid. Sing duwe lemah lunga merga kalah pilihan lurah. Durung nganti ngalih wis keprungu maneh swara kang nyeluk dheweke. Sepisan iki luwih banter, kaya mepet ana kupinge nganti suarane bengung. Budi langsung mlayu nyusul jamaah ing jero. Anggone mlayu kesusu nganti sikile kesandung dampar meja pas jempolane. Larane ora dirasa. Kabeh jamaah padha nyawang polahe. Ora let suwe kultum wis rampung. Banjur dibacutake zikir sedhela lan ndonga. Ora lho Kang, sampean mau ngopo kok mlebu masjid kaya diuber maling? Pitakone Mulyani kang lungguh ana sandinge Budi. Aku tak cerita. Nganti gerange semene iki lagi pisan iki, aku dijarak demit. Budi ambegan landung sinambi nyeruput es cau kang kaping pindhone. Ana apa? Wayahe kultum mau aku ra lungguhan ana emper. Dumadaan ana sing nyeluk aku saka tegalane Mbah Riyanto. Gek mengko krungu-krungonen wae sampeyan Kang. Wawan melu mangsuli. Wo, ya merga wayahe kultum sampeyan malah metu. Kate mangan jajan pisan. Paling diilikake supaya krungokake kultum. Ngono wae le mikire, Kang. Ora usah ditekakne demit barang. Wawan mangsuli maneh. Budi rada mangkel karo wangsulane Wawan kang kandha mangkono. Padha tuweke nanging guyonane nglarani ati. Apa maneh ngelokake mangan takjil dhisik. Dikirane yen dheweke kami panganen, wedi yen ora keduman jajan. Wis Kang, kaya ora apal karo papan kene wae lho. Kok isih ngudur-uduran? Apa ora eling biyen Mbah Osi tau subuhan ijen dijawil pundake saka mburi. Terus swargine mono kang subuh-subuh kecelik keprungu azan bareng tekan kene masjide isih petengan. Kandhane Mulyani. Muga-muga ora usah ngaton ngundak padha wedi menyang masjid mengko. Ya nang masjid kene iki durung tau krungu wong cerita diweruhi rena-rena Kang. Akeh-akeh ya swara kaya mangkono usil kaya ning sampean ngono kuwi mau. Ya ana ngono swara lawang utawa meja kaya digeret. Banyu kran mili dhewe kaya ana wong kang wudu. Kuwi wis sego jangan kawit jaman biyen. Wis akeh sing cerita apa maneh gandeng karo tegalane Mbah Riyanto sing rada angker. Kandhane Mulyani maneh.
Budi klebu wong anyar sing 5 taun manggon ana kono. Asline saka Semarang. Banjur ngetutake sing wadon. Sasuwene sapa masjid ora tau krungu crita sing aeng. Uga ora duwe pikiran rena-rena. Merga saben wektu masjid kuwi ajeg digawe jamaah. Ya mung lagi sepisan kuwi dheweke dijarak demit. Kabeh wong sing krungu critane Budi padha mbenerake anane swara kasebut. Ora sithik sing crita lelakone dhewe-dhewe. Nanging kuwi mbiyen, saiki masjide wis rame. Malah saben sore kanggo TPA. Kaji Imam Sopingi sing ngrungokake critane Budi mung guyu wae. Bab kasebut ora perlu diwedeni jalaran alame wis beda. Wengi kuwi tetep lumaku kaya padatane. Sinambi nunggu giliran darus, cerita bab memedi ora mandeg-mandeg. Anggone ngrembug nganti tengah wengi. Budi mung nyimak merga ora duwe pengalaman kejaba sepisan kuwi. Karipta dening Gayuh R. Saputra. Cariyos menika kapetik saking kalawarti basa Jawa Joko Lodang nomor 51 tanggal 23 Mei 2026 ing Ngayogyakarta. Matur nuwun awit kawigatosanipun saged pepanggihan malih wonten ing cariyos-cariyos sanesipun. Matur nuwun.